yen ngopi tak tuku rokok sing rada enak karo diangen-angen ya Allah nagep gitu ngopi senenganmu apa rada pahit apik ning lambung mari wing rokok dul tenang alhamdulillah ya Allah kok jadi kayak urip wong-wong wis padha dipapaki dewi-dewi kene kok jek utuh salat ora patek genep ya toh kenyang pisan rakaate kleru kabeh wae papat kok ringkes loro padahal ya ora jamak kosor kan ngono kuwi